Iki kaya banyu, iki kaya telek. Nah, nyiram telek cencok. Dulur kabeh iki wis tekone lokasi ya, dulur. Lokasine panggah aja golek liyane. Panggah kene. Panggah. Sundarian sing mlakon iso der-der cendut-cendut. Mau tak turu nang kene. Ngapa nyang turu? Oh. Panas, lur. Iki mengtek gawe mobil dulur mergo buar doro cetukan Bu Guru nyurung motor jereke. Eh iya nyatune sin ngono e, Ding. Nang ngono tek nggo mic no. Mungkin jembar. Oh, intine kok ngono. Ndak wae Rolex terus mic guru gawe. Iso bacok uang kok. Nyo. Gelang jam nogo. Kae langsung ngono kae. Lakune males ece dulur, gelang jam nogo. 24 karat. Ya, masalah karate ndak ngomong, tapi enek tulisane lho, enek surate. Oh, ngono kulo lur. Delokno. Kulo wis nate koyo ngono kile kertip-kertip. Nggih, titik lho tuh MS. 4M. Bayangan Pak di atas, Pak, sementara. Lah. Rumah saku marelek ning kamera iki kaya banyu lho awakmu. Lah iya iki kaya banyu, iki kaya telek. Nah, nyiram telek. Telek jencocong tenan lho. Lucu ya lu ya. Sepil sikile Bu Guru. Loh lho. Utas sikile telek ngene iki. Ribang lho depan. Aduh. Kayak sing besok sapa lho kaya gini iki. Ngadiman sing gue. Sikile tukang menjem. Tukang udut togel. Saya gak lagi. Putri, ini atau buat aja mau menengnya? Tidak boyok no. Tapi ini boyok nih ini sementara. Mak cemplok. Mak, aku mumet mak ini ngeono kata-kata mak bendak mumet. Kata-kata nih. Tetangga loroan. Wih, ini gak kata-kata. Jadi ini duduh nih apakmu dewe. Kata-kata motivasi kan gue wong lio. Mama Edlan lur. Mama Elali. Aku ndak iso ngomong kata-kata. Lu intine ndak usah kata-kata lah. Setengah hari 20 rong menit rong jam iki cekelen iki aku tak BTS. Yo. Abot we. Nah, roh aku kata-kata. Yo, iki lho kata-kata, Mak. Hidup penuh perjuangan. Jadi setiap kehidupan itu harus diperjuangkan agarnya apa? Agar ben mangan, ngerti ora? Oh, anu ya bener berarti hidup adalah perjuangan ngono lho, ya toh. Terima kasih Mamak Cempluk. Penting mangan sih. Iya, sing penting. Heeh. Kan Bu Guru di setting nuntun motor. Masih dengan teriknya matahari ini. Neng guyu plengeh, saiki wis jarang muni dulur. Iki. Mbuh nyapa iki? Action. Iya nih kai, ngenteni nih kopi kai, dulur kopi nih Pak Nan. Kai Mbak Sun kita mau ajak kai.
bolak-balik maju mundur. Nah iya, maju mundur. Yuk, terus. Maju mundur, ikut. Bensinnya oke. Jalo. Wes maju mundur. Kae. Kok tatapnya apa? Ketatap apa untukmu? Hibal. Lep pintar sekali. Goni ciwut ya pak, kayak cukup pengambilan depan. As. Kok geli seman? Ayo berdolo toh. Oh iya, aku rayu. Kayak kan kita ning ngene. Heeh. Ngene lho bar iki hitung. Ngono. Iya. Mesti hitung apik lho iki Bu Guru. Ning mobil. Adek mek sambat kameramen ki sing untune ketatap sing keceret sing alah. Ini wong pusat to. Iki lho nek dhuwit 120.000 ku tak tuku kene. Oh. Yo. Ora kuat. Ndak kelar. Putri wis kaget sih 100. Saiki mali ya tegak dile dhisik. Yo, iki lho ngapa? Ye, lek nanti. Merayu iki. Rayuane piye iki rayuane? Masih gitu. Oh, sini. Ini lho, Pak. Yo, try drop lo. Jepuk Desi carrier lo. Iki ana hitung iki aku karo awakmu pas iki. Yo, roll. Iki sekne aku mikir. Heeh. Terus ngene bang ngene aku mang terus. Ngono terus langsung ngene. Angel apa sing ngono iki. Berarti iki sekne. Heeh. Oh, aku ngomongan mang. Heeh. Jaya. Tapi aku kudu belajar. Kalau ngene mikir. Mikir. Roll. Action. Ini lo bar. Iya, ini kurang. Enggak ngono. Iya. Ini jadi bareng ning ngene to. Heeh. Ngene dhisik. Ada surah apa pola anu tak isenane koyo adegane anu. Pak Mudin. Pak Mudin kan. Ngono sing guyune iki ora guyu anu lho. Guyu wong lek pomo ibaratnya arep ngapusi tapi oleh planning ngono kali. Jadi ngono. Yo, jal. Guyu lecet ya. Guyu lecet. Action. Ini lho bar. Ini lho bar. Ah, bar. Juga desi gua lho. Nah terus sejarah panah itu ke aku bapak-bapak. Bapak kan rumah tak utuk cece iki. Bartol langsung Victor. Nyebul ta? Nah, yo kulo. Ya. Mah tenan padahal lek fungsi nyebul. Tak gelem tenan. Gila. Muka tenan. Ya. Roll. Roll. Action. Ini lubar kuwi ngono to. Bodoh bukan kabeh. Entone ajian bareng. Lah iya. Roll. Roll. Action. Ini nek lho. Prospek video iki lek siji-siji ngene mobil ya angel tenan. Minda. Wong buyuk ya kelengkur ngene. Jane yo penak nuke tak mung angel lho. Buyuk kecetit, Bos. Adek gampang ngono. Mambengnya apa kenemenan? Neng kini iki lho. Lek ora. Lek ngene ndak kecetit kuwi nyatu kejalaran lho yo. Yo mambengi kuwi kenemenan ngono iki ngono yo ngono. Neng kini iki lho tengkuk neng kini iki. Alasan ya. Mambengi ora mulih. Mambengi ndak mulih malah. Ya. Roll.
Terus ekspresi wajah. Iya, ekspresi ne. Apa ini wayah ngene aku omong. Yo, Ron. Action. Ngapik gambare Mas ya. Iya, aku kurang ngomong. Iya. Wah, ngono lho. Kok ndi kowe, Jan? Kok jero. Duh, kok jero. Kok njobos sik lho. Nunggu take video Bu Guru. Bisa nilai kabeh turu. Ora apa-apa lurus ngorok-ngorok wis to, tenang. Tenang pikirmu. Nang sing sik. On kabul. Datang aku. Enggak kelar sebenarnya. Enggak kelar. Kesel. Enak kata-kata apa, Bul? Kata-kata ini lemes gila ini. Lemas. Ngliret deh, Yang. Stolos turu, Yang. Ayo disurung, Des, disurung. Ini tel wayang itu belum tayang belum. Lo tragedi ini baru syutingan. Kejadi jarak emek goro-goro keplung kering mobil. Tas lo ini putri aku. Oh lo. Sisan kekil luluk barang di sini tak kalau ini cempluk malah ya lo pipat malah ini boyok udah mau kok tambahi sejina bisa ngomong pantesan kuat kejedit ya ini sangat tertimur tapi biaya yang belese apa ndak ego nih cahaya Wis kulo iki kulo wah kok tenan ngono cedek-cedek. Lha penak cak ngono. Suwi to? YouTube di dilut. Nek ngono tak anu nek no. Karo TikTok. Dadi sih. Dengkulku tuh klik. Sling ngono Des, sling. Sling ngono. Heeh. Ya enak wong sing ngirimi wong kae. Heeh. Pokok tak gawe kok. Pokok VIP kulo ngono Pak VIP kuwi. Ya tentu salah e lho wong iki. Salah e kok tuh ngirimi. Pak, ikut kesuwen bayar loh. Tapi kita penaknya tuh bicet-bicetan ya, Dayang. Dayang penak. Dari itu kru cepot roro. Mari prigelun iki tangane wisan. Lantai, Pak. Nek. Tukang pijet kok. Lantai. Kok enggak bisa sam lo? Enggak aku. Mapan kene tak pijet. Lha wong itu ya sih. Bayar dobel, Pak. Karena tanya kasih wong bayar. Heeh. Anu kaku tenan lo. Ndak tak langsung geblak lek dadi wong wedok. Mosok to, Yang? Yo. Yo poh ki lho. Benek lah getok lho. Yo poh tenan lek iki. Yo. Iki nyapo lek tak lek-lek ngesut cak mene kok lucu. Nuke ngro-ngro lho lho, wingi pijetan. Wis ya, Pak, masuk sini, Pak. Oke. Penak. En, langsung akas. Langsung. Kuat neh. Oh, tiambali neh. Sundari bari iki. Oh, iya. Sundari nang kejatah iki, Mang. Sundari. Buka lho, peseno lho, isin pesen. Lho lho. Masa ora ditel blas, Bul? Sikilmu. Wis lusen lho ya. Iki ngene kaya tak bekol lho. Lah iya. Wis sikil lanang kok, sikil lanang. Nah, wis entok lho gede. Nang dina juga, Mang. Tak mulur lho kacake. Alah. Kok gawe dhisik lho, Cuk. Oh iya. Wah, Pak Mutun wis cek, liris macak terinting sama. Lha ulah kok piye dudu prasmanan? Jangan. Oh, liris kaya kaya padha. Saiki bodo demam lift TikTok. Udah kan musuh wong bocah. Ya yo nanti lah. Iya nyatu ya anu. Oh. Ayo dia nolak. Menghasilkan kok. Baru bisa. Ini cium je. Nang dalan iki mata tarik. Oh, jaluk cium. Cium. Halo Dedes. Halo Kafe. Desi, Desi. Lo keluar ini kok Desi? Di Ioni. Suwi nih. Adik mulu janggutnya mau api kau yang orang kayaknya. Iya. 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 Nadine.
Tidur ya. Meni sih lakangi loro. Iya. Lakangi loro. Iya, mari semplah karo kuwi arepe yo. Wis to mumet ritek nuke sing penting iki pangkah rego lek awur kancane. Aja tinggi ngleng dhewe ndak apik. Aja jujuk merah to, Cak. Lho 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 ora. Kabeh mung rasane mumet. Kabeh iki yo mumet. Ge santai ngono lho kok. Aja nemen-nemen to. Anakmu lho arep tambah neh. Kok ndak mesakne esuk to aku kok tinggal dhisik sing kumpeni bare lho mesakno. Coba cek yang mumpul aja. Kul cukup. Bensin kita ibul. Bensinan. Lulu gede, mentar. Ngrungokne kok kene ya iso kaku lho kita. Pasang selasi lho. Wei, Surasa. Ngono aku ngono jadi piye? Diuculi. Mamangane dicencang kan berarti. Dari mana Mbak Desi adanya Mas Pak ya dirasani berdoro pala punang kupingnya bingung lho yuk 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 siki sini Bu Guru karo Bu Ajo lah arti wasni pisan lho ben pena yuk nanti ngeretaknya kangen ngendang apa piye toh yon ngantuk emang kejedit saking ngantuk pak ga lah kejeditnya rumah ini tip pempeng nih lo bentang mari. Numpak apa lo? Lo. Ih. Biar